Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku di channel YouTube keluarga Mas Goblem Malah pemirsa. Ya sebelum Mas Santo pulang nanti arep noto-noto Mas ya sekiranya urung dibenakno pemirsa. Mumpung Mas Anto masih punya waktu, mbah insyaallah engko sesuk apel Bali pemirsa. Wis duwe wis entek. Ya wis perlengkapane bodo, persiapan iku memang juga mesti keuangannya anggarannya bodo ku ya 3 kali lipat dari normal memang. Ya iki rada paling suwe Mas Santo hampir 11 hari. Nek nang kehidupan sehari-hari ya, nek nang konten kan kadang kan ana sing tak jalingi konten, jadi tidak kadang hari ini kontenku kemarin ngono. Jadi jumlahnya Mas Santo nomah iki rada suwi memang ngono. Keuangan memang bener ibaratnya wis mulai kok nol neh. Dadi iki mumpung ana kegiatan ana waktu ki Mas Santo apa jenenge nambal-nambal cat sekirane sek nganu pemirsa ndek mau buntoni lawang buri. Nek aku diweni saran pemirsa aku nek sekirane bener-bener membangun memang ya tak nggo pemirsa wong koyo ku ya kanggo keapianku awake dhewe. Berarti pemirsa iki peduli engko nek ana lomba. Lah iki lagi kelakon pemirsa. Mas Santo urung tuku bahan sing dienggo nutupi lawang kuwi. Ya terima kasih buat pemirsa ngelingno iki kelakon wis pada pesane pemirsa wis suwi. Ya wis dongakno dilungkas nek ra engko ya sesuk Mas Santo Bali ya dongakno pun kerjane lancar nek kerjane soalnya kebutuhan pengeluaran wis menanti pemirsa. Ya iki Mas Santo jare Bu cat isek tak coba tak ngecat neh Bu ngono. Ya ora apa-apa penting gak kesel aku nek wayahe balik. Cuma iki Mas Santo gak uman pemirsa tiket kereta. Soalnya arus balikku juga wong akeh. Juga ibaratnya membludak ya. 3 kali lipate banyak wong sing balik arus balik karena ya pemudik. Jadi Mas Santo gak uman tiket keretaku sengolone iku tetep gak entuk tempat untuk naik kereta. Jadi Mas Santo insyaallah mbok sore mbok esok arep naik bis ceritane. Kita lanjut. Yo cate. Mbok cat ndi? Maaf ya pemirsa ulap. Pas, enggak. Oh, iki dianu.
lurah HP ku pemirsa. HP tandus nggak pinian wis didangiri. Nah, ini dia. Nek kono gak blereng pemirsa. Aku nyoteng ini. Oh. Wis. Kecate engko dine nek mati nek kesuwen pemirsa. Tut. Ya apik cah. Iki engko nek sakone nyandek ya kei sisan. Kuwi nek ora ndang mbok entekno engko mati ya cate. Kayak semen kok modele. Ini skrim pemirsa. Oh. Cuma yang ngono kuwi ora duwe tangga nek dibilang gak duwe tangga emang iya karena nyingkur pemirsa lho. Lagian yo sepupuku ki lanang ya pemirsa. Kan aku dolan-dolan kan yo gak nek ibarate apa jenenge kan gak seakrab padha wedoke. Di Endang wis pindah sambungan, cedhak omahe De Suminah. Si pernah tak konten wingi. Kuwi arep dolan cuma wengi tutupan mungkin lagi ana acara. Yo main lek kuhar, lek har. Jadi ini kan endi ngono lho. Yo wis pernah tak ceritani memang yo gak terbiasa nang ngarep kamera. Nek mae apa tante Deni apa Mbah Kemi kan terbiasa di depan kamera. Gak iso tak jak ngonten, aku yo gak iso maksa. Pokoke intine nek sekirane gak dak piye yo. Aku kenapa nek gak Mas Santo ngoten dhewean karena memang gak semua saudaraku yo di sini terbiasa di depan kamera, kadang yo isin. Aku kan gak iso pemirsa maksa wong. Ayo ngonten. Nah nek mau tak paksa yo aku keliru. Wis pernah dijelas namanya juga. Oke di barno sisan. Sidone Mas Santo sesuk pemirsa urung ana orderan kok nek nang kono nganggur juga Mas Santo gak duwe gawean mangan rokok engko nang kono piye nek nang omah kan iso piye tak usahakno yo nek nang kono nek urung ana gawean nek Mas Santo gak duwe dhuwit kan mesakno jare mang ape balik sesuk tak barno ngecate Bu wedi ku engko cate terus atos sih lho pemirsa. Di bareng sisan. Tonggo kue kombak sapa jenenge aku lali. Iyo malah adolor ado kidul sik wong aku pemirsa. Mbak sapa jenenge aku lali. Wajahe mirip banget karo Mbak Tati. Putih ayu. Mbak iku persis sama momonge persis Mbak Tati. Mitai yo ponakanku canom yo tetep mesti canom metu pemirsa. Kadang yo dolan rene kadang kalau tak jak ngonten isin mbok isin canom pemirsa. Nek dibilang entah ya yo jenenge prei kerja suwi yo tetep jenenge duwike yo tetep menipis pemirsa yo tapi yo kita jalani ontra yo adate prei cuma ya alhamdulillah saya iso duwe cekelan lah sampai Mas Santo kerja di rumah tangga itu isine kagak cuma tapi yo mikir iki ngo anggane kedepane piye sakbare Mas Santo kerja iki ngobonjo cukup ora kosene padha-padha ibu pada umumnya melakukan sesuatu kan kita harus ya ngira-ngira ki sekiranya cukup gak nggo sesuk cukup gak aku ya padha karo sampean pemirsa ibu-ibu pada umumnya nah aku iso nyenengno anak oh berarti saune wis tak kira-kira mungkin kudu ana perkiraan rumah tangga kuwi. Udah mek damen pemirsa. Terus mulai
Ya dari dulu memang aku pengen tak cat biru pemirsa, pengen ganti suasana. Pokok sak cukupe cate dintekno. Lha ngape dibarno kan gak kecandak wis kadung bodo pemirsa ceritane ngono. Halo. Halo halo halo. Nah, iki anggere mene iki doang ngono dus pemirsa. Wong tuwek-tuwek wis tuwek-tuwek iki. Ya sis pak sakmurane mae, sakmurane makni, sakmurane ibu ngono ku nek wis tuwa doang ngedus. Niku terus nek wis tuwek terus wedhuse didol terus dienggo kebutuhan omah wong kene. Biasane ngono pemirsa. Apa? Nek tak lebokno YouTube ya. Tak syuting kokone kono blereng pemirsa rasane. Mbi. Angon Mbah Di. Anu dibarno cate isih, Mbah. Oke, pemirsa. Kambimu lo yang gurih nglindeng. Kaosem. Gini sokone nek dicat biru kok ketoke rasane kok nang ati seger ngono pemirsa. Sokone yo engko lho. Kambine biru. Cate yo biru. Sokone pemirsa apik ya pemirsa iki sokone. Adem tenan pemirsa. Sokone dibek anu Mas Santo sisan. Sebenarnya ki balik Mas Santo di tanggal 26 lho pemirsa iso dihitung. Tapi kan ya apa jenenge kepikiran ngecate kan waktune nyandek gak Bu. Ngono kok kene kan lahir batin isek ning Jepang, isek mubeng dulur kene ngono. Ternyata tuku rong kaleng cat kok isek luweh. Sik Bu, engko nek saurunge balik tak jati neh ngono pemirsa. Begitu. Tapi sing dhuwur gak wani Mas Santo, paling gak sing dhuwur kuwi. Alah dhuwur kuwi kan yo formalitas tok ben omahe rapi ngono pemirsa. Ki Mbah Latif nganu dangir ngene Pak Lurah pemirsa. Dijati kabeh. Gedange Pak To, gedang Rojo. Iki sawahe Mbah Gari, Mbak Tiar. Anu pemirsa. Nah, wis pirang dina ku umur 14 dina ndak? Pemirsa. Pemirsa wis di nganuni wis dicati mumpung luweh sudah. Oke, terima kasih nonton-nontonku Pak Ojo lali like comment subscribe keluarga Mas Gobleng. Ya iki mang kegiatane mumpung masih ada sisa cat ya daripada engko beku alias mati jadi hari delalah belum ada info orderan ya wis sabar. Mungkin insyaallah sesok ya sedengakno kondang balik ndang kerja ya pemirsa ya. Terima kasih. Pokok ojo lali like comment subscribe keluarga Mas Gobleng. Dari aku sekeluarga jika ada tutur kata yang salah minta maaf.
dan sekiranya keinginannya pemirsa dan karo kontenku tidak sama, saya minta maaf. Saya juga hanya manusia biasa yang hanya menjalankan tugas tugas dalam arti ngevlog kegiatan sehari-hari yang usah apa adanya ya pemirsa. Oke. Terima kasih. Selamat berlebaran kupat. Oke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.